Kan ngeten lho Mas Dalang. Serno kene ora apa-apa rupamu. Kowe kok ditungkak merotol untumu. Kulino to kulino. Rene, Kita bersama. Ya bersama Rene. Saiki wis leren enek ngono kok ya. Kok ya. Kok rupane Iki kaya wong loro iki dagelan wong loro iki sing guyub rukun. Aja sok tukaran saling menyayangi. Betul, saling biasa. berpelukan. Iya, jadi berpelukan. Nah, ngono lho. Aja sok ngelok-ngelok nih biji sama satu sama satunya. Wes. Remuk. Ngono iki Mbah Lurah ora ya gila ngene iki. Mbah Lurah nyapa? Awake dhewe kan ngene lho Mas Akbar. Saya sangat bangga sekali karena pertama baru saya melihat dari krunya sampai dalangnya itu muda-muda. Amin. Dan putra daerah Kabupaten Nganjuk. Oh iya, Ini tepuk tangan. saya doakan semoga bisa sampai ke dunia lain. Dalam arti Maksudnya daerah lain. Sabar. Ojo, kowe sing nom, Ger. Sabar. Kowe sing nom ya, Ger ya. Aku wong rabi. Lah yo. Sabar. Konokane agek nggih nguyuh tok ya, Ger. Sabar. Ngene lho, Ger. Sabar. Maksudnya Mbah. Kondang kalokon kok nus Lek dunia lain iki Nuswantara. kali iki kula ikhlas, Mbak. Kelas biamu. Lah niku gantenge ora umum. Maksudnya Mbah Lurah niku sampai ke mancanegara. Mancanegara. Betul, luar dunia Luar gitu daerah. loh. Saking seneng. Kowe ojo lho, Ger. Kowe sehat, kuat, selamat ya, Ger. Mesti. Wis mesti kok ya. Rong rabi ya. Gampang kabujuk nafsu angkara ing pepaese kebiari dunya iri lan meri sukiye tangga mula atine peteng lan nista mula atine peteng lan nista ayo sedulur jang lalekake wajib ngaji sabrenetane ngandalake iman tauhid bagus sesangu mulya matine bagus sesangu mulya matine kang ngarane soleh bagus atine krana mapan seri imune laku tarekot lan makrifate uga hakikat mancing rasane uga hakikat mancing rasane ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya apa nayati rodal alamin ya uhailatu
Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Leren dhisik sawetara ya, Nduk. Ngono ya, Mak. Iya. Perkara lakon laire wis anggene mengko bisa ditutukake sak rampunge limbukan. Iya. Sing baku aku Kang Sarta anakku Limbuk ngaturake apa ta wigatine awake dhewe tinimbalan sowan. Ngono. Iya, ning sadurunge matur sing akeh-akeh Kang Sarta tetembangan kang maneka warna luwih dhisik anakku Limbuk ndak kanthi ya kuwi ngucapake rasa puja lan puji syukur kang jero. Iya, konjuk marang Gusti kang murbeng dumadi Tuhan yang Maha Esa Allah Subhanahu wa taala yuwang widiwasa. Ngono ya, Mak. Iya. Kang wis malembarake keberkahan wujude kenikmatan. Ya kuwi nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Iya. Saengga awake dhewe awit saka keberkahan lan kenikmatane pangeran, aku Kang Sarta anakku Limbuk bisa manunggalan tetunggalan ana ing adicara bengi iki. Ngono ya, Mak. Iya. Iya. Lah banjur bengi iki kok katon gayeng beda kaya ing adicara di tahun-tahun sebelumnya. Iki janjane mengeti dina apa dalam rangkaian adicara apa. Iki ngene, Nduk, piye? Wayangan bengi iki acarane tidak lain dan tidak bukan. Iya. Ya kuwi sebagai penutupan PHBN peringatan Hari Besar Nasional. Iya. Dalam arti lain ya kuwi mengeti bulan Agustus, bulan kemerdekaan negarane awake dhewe, Negara Kesatuan Republik Indonesia yang sudah mencapai umur 79 tahun. Ngono ya, Mak. Iki dipengeti karo para warga masyarakat ingkang lenggah ana ing Sukorejo. Betul pancen kaya mangkono, Nduk. Iya. Mengeti wulan kemerdekaan bulan Agustus dengan kegiatan-kegiatan yang positif. Ternyatane awake dhewe eling dieling. Awake dhewe iki selaku dadi generasi penerus. Awake dhewe saiki wis ora berjuang kanthi cara fisik utawa secara perang. Iya. Wis ora kaya perjuangane para pahlawan-pahlawan kusuma bangsa Duk Rumuhun. Iya. Ning kewajibane awake dhewe dadi generasi penerus, kewajibane ya kuwi kanthi mengisi kemerdekaan dengan hal-hal yang positif. Ngono ya, Mak. Pancen kaya mangkono, Nduk. Kaya sing digelar dening para warga masyarakat ingkang lenggah ana ing Sukorejo ing bengi iki. Ngono. Pancen kaya mangkono. Iki ternyatane ngowah-ngowahi adat desa kene nyatane durung nate nggelar wayangan apa meneh dalam rangkaian kemerdekaan. Bengi iki beda karo tahun-tahun sadurunge ya, Mak, nggelar adicara wayang ngisi kabudayan, nguri-nguri kabudayan, ngurip-ngurip kabudayan. Tinggalane para leluhur wujude wayang kulit ana ing desa Sukorejo. Pancen kaya mangkono, Nduk. Iya. Ternyatane awake dhewe kudu bangga dadi wong Nuswantara duweni budaya kang adiluhung. Contone tuladane ya kaya wayang kulit sing digelar bengi iki. Ngono. Apa maneh wayang kuwi wis dadi diakui oleh dunia. Diakui melalui UNESCO tahun 2003 wayang mendapatkan penghargaan ya kuwi karya agung budaya dunia. Mula kudu bangga duweni budaya sing jenenge wayang. Iya. Sebab
budaya kuwi budidayane manungsa sing ambabar kaendahan. Budaya uga dadi gambarane jati dirine suatu bangsa kuwi, Nduk. Oh ngono. Yen budayane jejeg, yen budayane luhur, insyaallah negarane bakal kuat, negarane bakal sentosa. Ning yen budayane ambruk, tegese negara kuwi mau wis ora duweni jati diri. Oh ngono ya, Mak. Mula kudu bangga dengan budaya Nusantara. Kanggo pambuka aku ngomong ngandani karo kowe anakku Limbuk. Kanthi awake dhewe kudu bangga karo budayane dhewe, ora kok ateges awake dhewe anti karo budaya manca ora. Nanging budaya manca sing masuk ana ing bumi Nuswantara memang harus difilter dengan jati dirine wong Nuswantara. Oh ngono ya, Mak. Alhamdulillah wa syukurillah, mula awake dhewe bengi iki wajib ngaturake panuwun ya, Mak. Nduk, pancen kaya mangkono. Ngaturake panuwun kang tanpa pepindhan, kunjuk sapa wae. Nuwun inggih ingkang angka setunggal pepunden kula, ingkang winengku kinurmatan sapa? Bapak Lurah utawa Bapak Kepala Desa sinten? Pak Sutrisno. Iya. Sing wis ngajangi jembar awake dhewe kanggo ya kuwi gelar kelir gantung gong mengeti dina kamardikane negarane awake dhewe ana ing desa Sukorejo kene no. Oh ngono ya, Mak. Ngestokake dawuh. Ternyatane bengi iki uga didukung langsung dengan dinas terkait. Oh ngono. Ya kuwi Dispora Budpar. Iya. Mula ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng dinas Dispora Budpar lumantar Buhan. Iya. Pak Sekda mau ya rawuh. Ngaturaken panuwun sampun dipun berkahi. Pak Nur Solekan mau sonten inggih rawuh. Ugi ngaturaken panuwun dumateng Bapak Ketua Panitia kang sarta seluruh panitia dalam rangka penutupan PHBN ingkang sampun bot repot kagem lumadining suksese pagelaran bengi iki. Wah iya ya, Mak, iya ngestokake dawuh. Alhamdulillah. Ngaraketake sedulur jembarke srawung silaturahmi karo para warga masyarakat ingkang lenggah ana ing Sukorejo. Ternyata niki sowan komplit, Juk. Sowan komplit. Kanca-kanca saka Sanggar Seni Astabrata mijil saka Jalan Mastrip Gandung Kidul Kadipaten Nganjuk. Wah iya. Cedhak omah iki, cedhak omah. Kari glinding, Juk. Iya. Luar biasa Sukorejo bengi iki. Agamane kecekel, budayane kecekel, ilmune ya kecekel. Merga para warga masyarakat ingkang lenggah ana ing desa Sukorejo sumrambahe Bapak Lurah wis mempunyai pedoman. Pedomane apa? Ya kuwi dengan agama hidup akan terarah, dengan budaya hidup akan lebih indah, dengan ilmu hidup akan mudah. Oh ngono ya, Mak. Agama budaya kudu mlaku bebarengan. Agamane aja ditinggal, budayane kudu tetep diuri-uri kang sarta diurip-urip. Wo ngono ya, Mak. Ngestokake dawuh. Sing baku kembali ke benang merah. Piye, Nduk? Ndongake apa? Katur kunjuk para warga masyarakat ingkang lenggah ana ing Desa Sukorejo kang bengi iki wis ngadani adicara penutupan PHBN. Dalam rangkaian penutupan PHBN kanthi gelar adicara wayangan semalam suntuk bengi iki. Yung biyung arep ndongake apa? Dongaku banyu mili kok, Nduk. Oh ngono. Muga-muga sak rampunge ya kuwi sak rampunge seluruh rangkaian adicara mengeti bulan kemerdekaan. Iya. Muga-muga Sukorejo kene iya dadi desa sing baldatun thayyibatun warupun ghafur. Amin. Gemah ripah loh jinawi karta tata turaharja, murah sandang kelawan pangan cinaketok ing kamulyan tinebena saka bencana alam. Allahumma amin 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 ya rabbal alamin. Yo sadurunge ngaturke para bintang tamu kang sarta ngaturake tetembangan kang maneka warna.
luwih dhisik ayo anakku Limbuk tak kanthi ngaturake tembang sing jumbuh karo swasana bengi iki. Ngono ya, Mak. Biyo ngarep ngaturke apa ana ing pambuka utawa Mukadimah bengi iki. Ya kuwi lagu sing jumbuh karo kahanan kang sarta swasana. Lagu sing bernapaskan tentang perjuangan. Lagu sing bernapaskan tentang perjuangan. Apa? Ya kuwi lancaran 45. Lancaran 45. Iya, anggitan utawa karya besar lirike sing nganggit ya kuwi Bung Karno, sing ngaransemen ya kuwi Kinarto Sabdo almarhum. Oh ngono. Lancaran 45 rong rambahan, mengko gek dibacutke lagu-lagu perjuangan. Oh ngono ya, Mak. Kanggo ya kuwi membakar semangat jiwa-jiwa nasionalisme kang sarta jiwa-jiwa patriotik. Oh ngono. Kanggo mbakar jiwa-jiwa nasionalismene para warga taruna muda ingkang lenggah ana ing Sukorejo. Bener, Nduk? Iya, Yo, diwiwiti saka lancaran 45 rong rondahan mengko dibacutke lagu-lagu perjuangan. Buka saka tenor. Oh ngono ya, Mak. Maka lancaran 45 bablas lagu-lagu perjuangan. Dados negara kita bos merdeka kan ada dasar Pancasila dumati kalane tanggal 17 Agustus sasine 7 tahun 1945 Rambate Ratahayu Oleh Tonton Peres Rambate Ratahayu Oleh Tonton Peres Dumandang bareng maju Nunggal tekad rahayu Merdeka, merdeka, merdeka Bumi kelahiranku Merdeka, merdeka, merdeka Bos tetap merdeka Kalau naik bendera nego berpetan ame-ame Akan putih sakti warna ikut akan sejak ini negara kita bos merdeka ada dasar Pancasila dumati kalane tanggal 17 Agustus sasine 7 tahun 1945 Rambate Ratahayu Oleh Tonton Peres Rambate Ratahayu Oleh Tonton Peres Kumandang bareng maju Nunggal tekad rahayu Merdeka, merdeka, merdeka Bumi kelahiranku Merdeka, merdeka, merdeka dilanjut lagu perjuangan ya. Merdeka Agustus tahun 45 itulah hari kemerdekaan kita hari merdeka Nusa dan bangsa hari lahirnya bangsa Indonesia merdeka saling merdeka tetap merdeka selama hayat masih dikandung badan kita tetap setia mempertahankan Indonesia kita tetap setia membela negara kita Halo Banjur ibu kota
bergerak bergerak serentak serentak menerkam menerjang terjang tak getar tak gentar menyerah menyerang majulah majulah perang Merdeka! merdeka Wis katur mak wis. Alhamdulillah kanggo salam pambuka. Nduk. Heeh. Uga ngaturake panuwun dumateng undangan ingkang sami rawuh wau sonten ugi dipun rawuhi kalian pepunden kula Bapak Supianto Bapak Kepala Diwan sing lagi dilantik mau sore. Iya, Uga dirawuhi pepundene awake dhewe uga kang lenggah ana ing diwan. Sapa? Mas Yuwangga. Kang sarta Bapak Lurah-lurah iki termasuk Bapak Kepala Desa Karangsono uga kepareng rawuh. Iya, Tanggal 8 awake dhewe main ning kono. Iya, Alhamdulillah. Pagelaran ana ing bengi iki, Nduk. Uga disiarkan langsung di live streaming lumantar channel YouTube Asta Brata Media. Iya, Tadi sing kepareng memantau utawa kepareng mirsani ora mung kang ana TKP utawa lokasi ning kepara seluruh saantero dunia sutresna budaya khususnya pecinta wayang kulit melu memuji ya kuwi ngestreni para warga masyarakat kang lenggah ana ing Sukorejo anggone bengi iki ngadani adicara penutupan PHBN. Iya, alhamdulillah berkah mak. Pancen kaya mengkono. Ternyatane penonton wayang kuwi baik sing ana live streaming baik sing ana lokasi kuwi majemuk ya mak. Majemuk. Dadi wong nonton wayang budal tekan ngomah ki nawa itu usoline iki dhewe-dhewe kok, Nduk. Oh ngono. Ana sing budal tekan ngomah pancen sengaja ndelok alur cerita utawa sanggite, ndelok wayangane. Ana sing nggur kepengin mirsani lagon-lagone campursari, iya. Ana sing nggur kepengin ndelok keramaiane bakul, iya. Maneka warna ya, Mak. Mula awake dhewe dadi pelaku seni sak bisa-bisa kudu bisa ngratani kabeh. Godhong telo wae bisa gawe lega, kenapa manungsa sesamaning manungsa kok ora bisa gawe lega? Iya, kulungsu-kulungsu melu udu. Bener, Nduk. Iya. Ning tak akoni kok, Mak. Piye? Angger penonton kok wis ana ing wilayah Nganjuk iki hebat luar biasa. Wis tenan kok. Tolok ukur penonton wayang ya ning Nganjuk iki, Nduk. Oh ngono. Hebat luar biasa. Do anteng ning lakon ya ngematke. Iya. Ning lagu-lagu utawa hiburan ya mengapresiasi. Ngono ya, Mak. Luar biasa, luar biasa. Iya. Ngaturke panuwun. Adicara kemerdekaan. Iya, kang kagelar para warga masyarakat ingkang lenggah ana ing Sukorejo. Iya. Wis diwiwiti no. Iya, kaya mang sing diaturke Bapak Ketua Panitia dibuka wiwit tanggal 3 Agustus kanthi adicara senam. Iya, dilanjutke tanggal 4 ya kuwi jaranan keliling. Iya. Banjur dibacotake tanggal 5 nganti tanggal 24 kegiatan bola voli. Oh ngono. Sing diikuti ya kuwi atas 28 RT 4 RW ana ing Desa Sukorejo. Iya, Uga diadani berbagai lomba. Ya kuwi kang diadani dening ibu-ibu PKK. Iya, Banjur wingi tanggal 20 uga wis kagelar jalan sehat utawa jalan santai. Iki penutupane ya kuwi kanthi nggelar adicara wayangan. Ngaturke panuwun, uga ngaturke panuwun ora lali karo dinas terkait lho, Nduk. Iya, ngestokake dawuhmu, Dispora Budpar. Iya. Luar biasa. Ayo ngaturke para bintang tamu. Iki ana Mbak Lucy Brahman saka Ponorogo ingkang sarta. Ya kuwi ana Mas Gareng saka Pacitan. Kang sarta Mas Miu. Oh ngono. Diaturke minggah ana ing pepanggungan. Disepoti aja dipleroki bablaske praon. Aja dipleroki bablaske prao layar. Semangga Mas Gareng kalian Mas Mio, Mas Gareng saka Pacitan karo Mas Mio saka Medion kula atur minggah wonten ing sasana budaya ikut andil ngregengaken kahanan wonten ing dalu sak mangke. Iya, monggo aja dipleroki dados to. Iya. Hey.
Alhamdulillah. Wilujeng dalu Mas Gareng. Wilujeng dalu Mak Cange. Injih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Derek ndedonga Mak Cange. Injih. Muga-muga masyarakat Sukorejo Ya. kathah rejeki Allahumma. Amin. Muga-muga Sukorejo panjang yuswa Allahumma. Amin. Kebak kamulyan Allahumma. Amin. Alhamdulillah Mas Akbar Injih Mas Gareng. Wah, saged kepanggih kali panjenengan kanthi kawontenan wilujeng boten wonten alangan setunggal menapa. inggih. Nderek tepang Angladiwano nembe perdana niki kula ketemu kalian panjenengan lho Mas. Alhamdulillah barokallah Mas Injih. Akbar kula nggih ketemu jenengan dalang wis pinter ganteng pisan. Oh, boten umum termasuk dalang idola Nganjuk, idolane wong sak Indonesia. Tepuk tangan. Jangan menyalahartikan loh Mas Gareng. Lah pripun? Jenengan nyebut dalang idola. Nggih. Idola itu ada artinya. Idola itu kan yang ibu-ibu, Mas Akbar. Loh iya ning ana artine sing luwih jero. Ah bapak-bapak pun ngendikan lho, Mas Akbar nggih ganteng. Heeh, kuwi nek idola secara kasat mata. Sing secara jeruk ngendikane jenengan, apakah arti idola? Idola iki dalang ora larang. Ning Yo idola kuwi iki dalang ora larang. Nah. eneng ning Kok nenge apa kuwi? ning ngangger iso ngenyang. Lah. Ngawur Ngomong-ngomong kaya iki ngomong dalang ora larang kuwi ke bener wong nyatane apik tur sembodo. Ah. Tur iso dikredit. Lho mbok padakne Mio karo Vega wae kok Iki iso dikredit pagelaran iki leh nyicil ki esuk awan karo sore. kaya wong ngombe pil. Kok nanggap wayang kok Paling ora awake dhewe iso nyambut gawe nderekne Mas Akbar. Alhamdulillah, aku wis ndongakne dulur-dulur Sukorejo. Kene kabeh muga akeh rejeki, Amin. panjang yuswa. Awakmu yo ndang ndongakne kajate iki napa Mas kajate? Kajate penutupan PHBN peringatan Hari Besar Nasional utawa Nah. mengeti kemerdekaan Negara Kesatuan Republik Indonesia. nggih, Kowe kudu nggih, ngerti nggih. awake dhewe wis gawe klambi abang. Awake dhewe wis gawe klambi abang. Abang iki tegese Tegese aku bangga menjadi anak NKRI. luar biasa. Mas Akbar ngageme ireng. Ireng tegese Tegese wong sak Sukorejo ke iri lan dengki mboten pareng. ijo. Ijo insapa yen wis duwe bojo. Dadi insapa yen wis duwe bojo. Biru bisa rukun. Mula ora bedak-bedakne mbak-mbake niki sing legahke kabeh andum rasa, andum tresna, gawe senenge masyarakat ana ing laladan Sukorejo. Kelire putih. Putih teko pupu sing getih, Mas. Awake dhewe berjuang kanthi rasa ikhlas lillahi taala. Enek kono arep beloni sapa wae sing penting Indonesia tetep maju bersatu. Ah, kengkeng irenge Mas Dalang. Lah nek irenge Lucy Brahman, Aku ra melu-melu. Aku ra melok-melok. ora melu-melu piye? Kudu dhewe ya Mas, artine kudu seje ya. Lah Dhewe. seje paling mboten Mas Akbar ki iri dengki mboten pareng. Iya. Iki biru bisa rukun. Wong sak masyarakat ki ora dadak urunan 1000 2000. Kabeh ngerti dalange Mas Akbar eneng sing urunan 10.000, eneng sing urunan 1000. Iki akeh malah sing blas. Niki pun dibantu oleh dinas terkait. Alhamdulillah. Dinas yang selalu mempedulikan kebudayaan kita. Piantun Nganjuk iki luar biasa. Sayuk guyub rukun. Betul. Deloken sawangan ora sandadak dikongkon kabeh padha madhep rene. Nek. Lah iya madhep rene wong nonton eneng dagelane kok. Ning kae enek sing marprono loro rono marprono. Nguyuh. Kulino kowe Kalau deloken sawangan ning kono enek wong ngamuk. Ngopo? Ning omah ora dimasakne bojone mbuh-mbuh terus olah-olah ning kono kae. Akeh tegese wah balah Mas. Angel iki Mas. Wong ndek akiune ndek ngene Mas. Ah, iya. Kayake termasuk UMKM.
UGM. Wong dodol kaya Wong Mas. dodol. Tak kira nek olah-olah ning kono mbok aku yo digekke apa to kayak sego goreng apa. Ya Allah Mio ya Allah Mio. Lah piye to Reng? Kayak jenenge wong golek rezeki. Nggih, ikut mengais rezeki dalam pagelaran wayang kulit. Bener. Heeh. Awake dhewe iki nderekne Mas Akbar sing untung ora mung gur penonton, Betul. sing untung ora gur masyarakat mriki. Ya. Termasuk Sing dodol kabeh do untung. oh iya. Masyarakat yo untung enek hiburan, Heeh. sing luwih untung yo enek Sapa? dalange. Lah kok iso? Lah ditanggap semene mbane iki yo ora beo sithik lho Lah Reng. ya sing untung ya tetep dagelane. Kok iso? Lah sesuk aku bayar mekar ya gratis kok. Lambemu. Kok iso tekan mekar barang. Berarti Wong- kowe iki yo nasabah. Lha apa ki sapa aja seru-seru kok ya. Iya. Alhamdulillah aku wis dongakno dulur kene Sukorejo. Ayo Eh, Mas becik. Mio. Heeh. Ing pangajap mugi-mugi sedaya ingkang sami rawuh pinaringan sehat. Amin. Kathah rejekine. Amin. Barokah donya akhirate. Amin. Lunas utange. Amin. Sik kene kok banter dhewe. Ya ketoke utange akeh. Yuk, berarti padha aku. Dan saya mendapatkan info Mas Gareng kali Mas Pripun? Mio. Wonten dawuh Mas Akbar. Niki pertama kali Desa Sukorejo mengadakan wayang dalam rangkaian adicara kemerdekaan. Betul. Wah, betul, Niki Pak. merawani cara-carane. Luar Merawani. biasa. Tak garis bawahi ya. Piye? Nuwun sewu Mas Akbar. Ya. Urip ki kan eneng telu. Telu. Hidup itu ada 3. Ha-ha. Hidup dengan ilmu, hidup dengan seni dan hidup dengan agama. Kaya sing tak kandhake mau ngarep. Nggih, mula lek urip karo ngilmu wong kabeh sak Sukorejo dadi wong sing pinter, Pinter. wong sing pinunjul, Betul. wong sing kanggo tumraping lingkungan mriki. Leres. Enek sing wong loro urip karo agama. Agama. Wong agama ki iso terarah. Ha-ha. Awake dhewe iso diarahne manggon ning kebecikan. Lek wis duwe rejeki sing akeh, tetep eling sing gawe jagat utawa sing gawe urip. Hablum minallah. Lah dan hablum minan Nas. nas. Ngono kuwi lho Kowe ketok. dengaren omonganmu kaya wong ninggal weling. Aku nek omong karo Mas Gareng iki gatuk. Gatok. IQ-nya itu sambung. Sambung. Dengaren kok pinter banget lho bengi iki. Lho mau piye wong Weh, lunas dak, dak. kaya. Iya. Ya. Kowe tak tekoni lho, Reng. Ngopo. Nek umpamane mbur pitakonan biasa ngono wae aku ki Siap. isin. Heeh. Bedekan kowe apa wani? Alah. SDM sumber daya manusia dituntut harus lebih cerdas. Alah. Apa meneh Pak Sutris Mbah Lurah. Mbah Lurah. Mbah Lurah nuwun sewu lho Nggih. Mas Akbar. Aku mau wis munggah bleng kuwi. Heeh. Wis disawer 100.000 Mas. Kale Mbah Lurah Mbah Sutrisno. Kula jepitne tenggene centring Mas. Lah ndekno aku 100.000 lho. aku kok beda to, Reng. Ngopo? Aku karo Mbah Tris iki gak ya wis ngene to, Reng. Lah kok iso? Winginane petuk ning terminal Nganjuk piye yo tanggapan Heeh. sepi Mbah Lung 100. 100. Petuk ning alun-alun piye yo tanggapan sepi Mbah Lung 100. 100. Pak Sutris niku Gek bareng cetuk ning petuk kene. ning kene iki piye yo tanggapan alhamdulillah nderekne Mas Akbar rame Mbah. Korene 200 balekno. Sik to. Mosok ngono Mbah Lurah kok iso. Lah mboten paling mboten baluran niku kan nggih ngeten kok. Mosok gur ngutangi. Lah, Lah kira ngono tresno niku nggih wujud kados kula Mas Abah. Kados pundi Mas Piye? Gareng? Lah ngeten niki lho kok ado-ado kok pacitan ya Mas ya iki tukokno permen utawa tukokno bensin sak oleh-oleh. Kuwi Kowe nggih. kowe pengen arep duwe duit 100. Endi? Kowe pengen nandhet duit 100. Iya. Ya awakmu ya kudu iso duwe olah rasa, olah ngilmu kados Mas Akbar. Telepatine dhuwur kabeh do mirsani kene. Leres. Satu sek kok teko kanuragan bareng. Lah piye to Mas? Wong jenenge ngene Mbah, wong Mbah Lurah ki lho. Iya, Paringi iya. aku ki ya ikhlas lillahi taala. Heeh. Awakmu is ngerti duit 100? Ngerti? Iso njukuk duit 100 iki Heeh. nganggo cara Piye? maju sak langkah, mundur sak langkah, kowe bakal iso nyekel duit saka Mbah Lurah 100.000. Oh, gampang. Jajal. Iya, Banono. Nggih nuwun sewu lho Nggih, Mas Akbar. monggo. Nggih niki. Diuji. Nggih diuji niki Mas. Pok masalah Piye? ilmu, pacitan Maju. karo maju. Iya. Maju sak langkah, Maju sak langkah, mundur sak langkah, mundur sak langkah. jupuk duwite. Iya, Lah, gitu to, Rek. ora tek. Ora gedok Mas ya. Mboten tek. Ora gedok tangan itu menggambarkan ora gedoke IQ. Alah cetek tenan. Lek miyo niku cetek. Nek segorene kowe Alah, kok iso alah. maju sak langkah, mundur sak langkah 100 pen. Mbah Sutris ki wong sing ikhlas. Buktekno. Mbah. Nek wis klop karo Mbah Sutris kadigdayanmu buktekno. Mbah Sutris ki priyak kalih kula pun pelek babar pisan. Eh. Bolok kentel. Mereka purnawirawan tentara loh. Alah kula ki titik-titike ya UGM lho Mas.
Universitas Gajah Mada. Omonge sapa? Lah sapa UGM? Universitas Gandulan Montor. Ono kok gandul mantan. Lho, Iya. Desal. Ngapa? Piye? 100 Maju salangkah, mundur salangkah. salangkah. Mbah Lurah lek ikhlas, duit bakal nyang nggonku. Betul, Desal. Coba. Bismillahirrahmanirrahim. Tugal itu atos watu gembuk susu. Terus? Tahu. Bismillahirrahmanirrahim. Pasaran 5 dina 7 30. Wah, Wasai. Isik dijapani Ya, dhisik. yo kan jumuk duit ae sing empuke susu. Wong ora ngono Mbah Lurah wong ikhlas kok. Mbah Ikhlas ki yo isih dijajal. Kene. Wong ki nek aweh tangan tengen ngelungne sing tengen gak sing kiwa gak ngerti. Kok omonge sapa? Maju sak langkah, Mundur sak langkah. siap Mbah Lurah. Donga pangestu nggih Mbah Lurah. Alah, Pak Tris, ya Allah, Pak Tris ya Allah. Maju sak langkah, mundur sak langkah. Duit 100 neng aku. Pak Tris wong ikhlas mbok padakne. Dagelan cerdas kok padake meyoe. Wah, Pak Tris ke wong ikhlas ya Mas. Leres. Pak Tris ke orang dhuwur-dhuwurne derajate, Heeh. ora bedak-bedakne masyarakate. Betul. Pak Tris ke sing Nyapoke kete ora trimo Mas. Ngono kok pamer juko pacitan ngliwati Ponorogo Medion teko Nganjuk. Lah, Ora terus? sah angel-angel. Kowe ngerti kerupuk? ya ngerti ta? Cekelen. Ya wis. Piye mangan kerupuk tanpa nekuk tangan? Wongko. Modar, Mbah Tris. Wong Mbah Tris duit lho, mau kerupuk ora tahu lho. Aku langsung panganan. Mangan kerupuk tanpa nyekel tangan. Iya. Nekuk tangan ngene ya? Iya. Iya. Alah, SDM-mu sak ngisore rendah. Ora iso. Kene Awakmu jelas apa iso. Ya tenan lho. Tanpa Mosok nekuk- iso to tanpa nekuk tangan? tanpa nekuk tangan toh, lurus Iya. toh. Mm-mm. Mangan kerupuk. Iso. Gosok. Saiki sik nuwun sewu. Ora gelem. Aja nganti kalah. Mboten kalah kudune. Dhuwit 100 kok Pak Sutris seksine wong sak Sukorejo. Sukorejo. Nah, kene saiki dhuwit tak templekne kene. Terus? tak tutupi iki. Iki engke kerupukku. Iya ya. Kerupuk bekas cokotan ini. Ya. Tanpa buka tutup iso njukuk duwike. Wis apa ora? Ha. Goblok apa piye to, Ron? Alah, piye jajale? Tanpa buka tutup wah, alah. Apa yo kenek? Ya kenek. Ya Allah, ya Allah. Tanganmu kowe malan yo. Kowe kok iso? Ya iso. Ndak tanpa demok tutup Iso. jumuk duit. Iso nu Pak Ndang. Sutris soalnya ning japane aku ke jam 4 sore mango. Iya ndang. Bim salah bim ada bagada kolkot duar sak kuit duit mlebu ning kene. Lah apa iya to? Alah deloken ora percaya. Dijajak. Tanpa Iki sik- nyenggol tutup iso njukuk duit 100. Iya. Aku ning kene kok malih goblok to. Awakmu kulino ora duwe rasa ikhlas kaya Pak Sutris kok. Kowe ora duwe rasa Kowe ikhlas kan. nggonmu pethekan nggon ngono kuwi kok rek. Iya, lah piye? Ya nyuwun sewu. Heeh. Awake dhewe sing Apa nom. pengen arep delok anuku, ketelingkasanku, Wadah, ketangkasanku. Weh. Kowe pengen jumuk ndasku. Bujur. Kowe apa pengen jumuk awakku? Heeh. Kowe pengen ngono? Oh iya iya iya. Pengen jumuk. Wes saiki Ketoke apa-apa iso. Iso, iso. Ning Mas omah sabar ngerti nuwun pun, sewu lho Mas. Wes pinter kowe. ndumuk ndasku kene wis sing penting tak bayar 100. Wes iso ndupuk ndasku 100.000 PN yo. Demok ndasmu 100.000. gangsaran Mas. Alah lah, alah tenan Iki kok. gelut tenan iki kok. Lho Pak Sutris Aku tapi nek geger ora melu-melu lho ya. mboten kados Aja. jenengan sak mriku lek kesemburan Ya. getih Pak nggih. Nggih ya Allah. Ora menang. Yuk. Alah. Duit 100 neng ndas iso njupuk iki dadi duitmu. Alah arep nyapon nek. Eleh bel gedes. Eleh. Apa kowe eleh. Gur mi ngendek ngono tok wis ora iso njupuk. Eleh. Ora sabutuh nganggo keringet yo. Eleh. Wis ora iso. Ngeten iki lho. Heeh. Reng, Ngapa? kowe iso demok jempol sikilku 50 PN reng. 50.000. Yo. Alah iso ndumuk dasku 100 jukuk sikilmu. Eleh gampang. Ah. 50.000. 100.000. 50.000. Entuk piro, Reng? 50 Mas. 50 entuk piro yo? 100 bos. Kowe dihapusi no ya. Asem aku kok iso rugi 50 ya Mas.
Mental maling kaya meo Mas aku. Asline awakmu ki mentalmu mental copet tok ya. Nek marai Pak Sutres ki ora ngono kuwi munggah panggung. Manungsa ki kudu padha ya Mas. Nggih. Manungsa ki kudu sing adil. Adil no. Manungsa ki kudu sing becik karo tangga lan teparo. Iya. Ora kena pleruk-plerukan, ora kena ikir-ikiran. Terus Ya kudune awake dhewe bersatu to. ya ben Duit. bersatu engko kan ngene. Heeh. Iki kan duit pitik, Iya. iki duit jagung. Iya. Aja didadekne siji. Iya terus. Duit pitik wingenane iki entek ditotoli. Anu pitik iki entek totoli jagung kuwi. Terus? Nah, nek ning kene kan aman to, Reng. Iya, iya. Ya iki biyen nggih ngoten niku lho Mas. Nggih, nggih. Gara-gara enek dagelan korupsi. Heeh. Mulih kok panggung setruk kumat. Omonge titip. Elah, Rumangsaku kok ya. Bedekan aja nggur kaya ngene, Mas. Lah ngopo? Kalah gendong kene kono padha dewasane kok kaya cah cilik. Wah, Wani geger tenan, Kriman. wani tenan. Iya. Kowe ngerti pethekanku? Apa? Pak Boletus. Apa kuwi? Pak Boletus, kowe ngerti apa ora? Ora. Ora iso ya gendong goblok. Ya. Bedekan kok Pak Boletus. Lah ya tapak kebul lelene 100. Oh. Kowe apa neh? Seneneh to? Iya. Anu pitik walik sobong pon. Pitik walik sapa kebon telo. Alah goblok kowe kok ya nanas yo goblok e ra pecah. Sik kok maneh goblok to. Ketoke awakmu SD ora lulus. Bedekan kok sing Pak Boletus. Kok ya Terus Reng. ditekek metu banyune. Hah. Morong. Alah wudu to. Apa? Kendi. Goblok. Oh ya. Kok maneh goblok to. Kok ya. Saiki genti aku. Ngapa? Kowe ngerti kirik? Ngerti no. Pertanyaane apa? Mbah, jangkrik. Asem. Asem gen rada adoh gen bosok. Ya. Regok ling yu. Alah regok ling yu. Kirike jegok malinge mlayu. Jangkrik bosok. Balas dendam ya. Alah asem kok ya. Leh mlayu kirike ngetan pengulon. Ngetan. Kidul. Asem jangkrik bosok. Kirike lanang apa wedok? Wedok. Lah mbok teko sesuk entek nyawamu. Kok ya tidak SD. awakmu manyang Mbah Lurah ya. Heeh. Dijak dolan ning mall apa ning ndi? Lho aku Heeh. guyangan kok. Wudu. Lah ning ndi? Ya kono kuwi. Ngono kuwi mbahmu. Kowe ora ngerti jenenge. Aku yo lagi renyak pisan. Awake dhewe ora ijen. Sapa karo sapa? Karo kayak Iki ta? tumpukan son kuwi. Setumpan son Ngati-ati. Ngapa delok sawangan modele kaya genset. Ojo kaya denset. Delok kowe ngerti sunset pil iki? Bar kuwi terus nyawang Lucy. Padha Wah iya, iya. Imbang. kaya subwoofer. Diunggahne ya yo ya. Bajing loncat. Bajing loncat. Ya. Awake dhewe nisih ora nisih kesemburan getih. Selentak sapi. Brahman Ponorogo. Iya. Awake dhewe kudu ngati-ati. Iya. Yo. Ya, bajing loncat. Mangga. Heeh, yo. Yuk. Rek, tak mengi. Ngopo? Ngopo? Kok iso guyang-guyu? Joget suarane sop. Pyok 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 pyok. Lah kok iso pyok pyok? Mbak Lucy. Saking obahe. Pyok pyok pyok. Mbak Lucy ta Brahman emang dia itu lulusan tari. Sing dhuwur pyok sing ngisor kowe ra krungu. Piye piye? Kaya wong ngempit damen. Lah garing. piye piye piye?
kresek. Kowe ora ngempet damen. Apa? Kuwi bar blonjo kok Indomaret ngerti yo. Jarene Lucy Kulino kaya. saiki budek. Ya Allah to. Kalau kata wis mau salam. Assalamualaikum. Sik krungu ngono Reng. Iya lho kowe yo ngomong. Ayo wis syukur ngrasane ora-ora. Ngati-ati karo Ngati-ngati. wis dulur Ponorogo kuwi mau sithik kiwa ning jurang sing tengen ambulan. Boko. Oh lho, Ora enek sithik slamete to. tangan kiwa kuwi mau jurang Heeh. sing tengen sikut kuwi kena ambulan. Mula sangka kuwi wonge kuwi bae ngomong bae ya maju nyang ngarep dongane awakmu neraka, maju nyang mburi awakmu dongane cilaka. Aja omong. Lho Sawangen. Sanggule kaya gong kempul. kok ngayune kaya ngono lho ya. Jajal tekono Mas yo. Ma. Kuwi apa? Nekone iki gak Lho, sapi. Lu ora basa sapi, basa manusa ya. Sing apik. Kuwi ane artine. Piye? Iki arep tak jak budal rono tuku ali-ali. Oh ya wis aku. Wah. Iya ya. Lah, iso kaya wedhus kawin lho. Kok iso kok niku? Kok iso kaya Jarene sapi kok wedhus. Nyuwun pangapunten Mas Injih. Dalah Wilujeng Dalu assalamualaikum. Wilujeng dalu Mbak Lucy. Luar biasa kangen meneh wis pirang-pirang wulan boten nderekaken Den Akbar. Leres kula nggih kangen mboten kepanggih kalian panjenengan Mbak Lucy Brahma. Raos manah kula nderek bangga, nderek kangen. Wah, Halo. luar biasa suatu kebanggaan kula saged nderekaken panjenengan napa malih dalu niki wah luar biasa ora tau ibunda nderek kok nggih nderek. Derek. Niki kepengin ngertos Mbak Lucy kiprahipun Mbak Wah, Lucy. luar biasa matur sembah nuwun Bunda mugi tansah sehat selalu. Ibu niku piyaine tenang berwibawa. Nggih. Istri yang soleh. Solehah, nggih. Bapak nggih ngaten semanten ugi Inggih. dados nggih mboten gumun menawi Den Akbar niku piyayinipun ganteng becik sae pribadine luar biasa. Amin pangestunipun ingkang selalu kula suwun Mbak Lucy. Dawah sami-sami Mas Akbar. Nggih. Dalu niki kula nggih nderek bangga. Inggih. Bilih saged sungkem sowan kalih piyai mriki khususnya piyai Nganjuk yang luar biasa. Leres. Napa melih dalu niki dipun rawuhi para pemimpin-pemimpin piyai Nganjuk. Betul. Sing sampun berkahi sonten wau. Inggih. Kados mekaten kok kadose wonten kirek kalih ten pundi to? Nggih. Cobi jenengan anu to, Mbak, anu dijak komunikasi. Ya. Sinten sing sudi komunikasi? Wong kula mawon. Lah anu mlakune Mas Akbar. Nyapa mlakune nyapa? Bokonge gede sisih. kowe ora gedhe sisik. Lah genduk-genduk. Ora genduk-genduk. Wis sekoke modar sitok. Halo. kok ya. Wong bodho rangoto. Halo yo. Wah pambungi apik karo aku saiki mlereng malian Mas. Heeh. Ki piye carane yo mabungi lho karo aku ora ngono. Ora nesu ngono. Ora tau nesu. Yo karo wanita itu yang lembut, ditanya Oh, iya. disapa yang lembut. Aku iku lek karo gareng kan wis biasa to Mas Akbar. Inggih. Dadi asring sareng-sareng sama-sama. Oh, kali Mas Gareng Pasitan iki. Gareng niku asline lek mboten dicorengi baguse mboten ilok. Oh, bocah pinter cerdas kaya beda karo tikus turut iki. Oh. Tikus turut lek ning Ponorogo bosone tikus berit gane nyocoki kambil. Nah, untune yo maju lorong. Luput sithik. Hei. Iso beker. Ngomongnya kono. Kuwi nek sing krungu kok kene yo sing kok kono. Ya ta? Ya ta? Kulino kok ya. Wong lambene kewan tok. Wah, syukur. Makane uteke ora beres. Syukur. Syukur. Ngono kok. Dadi wong lanang sing iso menghargai wong wadon. Leres. Kaya apa garwane sampeyan contonen Gareng. Contonen Ayahanda Mas Akbar selalu memperhatikan seorang wanita dengan kelembutan cinta kasih. Kuwi ngono wong lanang sing luar biasa. Iya ta? Gareng ki ya kudu dicontoh.
Nggih kedai nggih kados kula ta yu. Bocah sik muda. Muda. Larise ora jaman. Amin. Wes dukelok gareng Gareng pacitan. pacitan. Amin. Baguse rame-rame. Nggih. Tur niki larene nggih usahane reno-reno. Oh, ngaten nggih, Mbak Lucy. Nggih, leres ngono lho. Kuduke dicontoh. Oh, celometan Mbak Lucy. Nyapa iki mau? Lah iya, masa disentuk-sentukne iki lho. Aku menari yo. Mbak Lucy sedang menyapa kok. Lho, delengen sing mirsani Denak Bar ki ora kurpiai sepotok. Iya, iya. Orang satok. Tapi sing mirsani yo anak-anak di bawah umur. Dadi kudu mbok jaga sopan santun. Sing becik tolahmu. Aja sok melecehkan wong wadon. Padha karo kowe ngino ibumu dhewe. Ngapa, Reng? Olahane garane nyapa to iki? Mboten niki mau Apa? pas kali Mas Akbar kula munggah kan biasane kan kerukan. Keju. Keju. Asam urat. Asam urat kukuman. Ayo budak kok kene kok pacitan mbok yo nggawa jamu. Wong aku mau bature numpak tol aku yo metu ngesor kok yo. Salahmu dhewe yo. Hai. Wis op, meneng. Isa syukur. meneng gak kowe? Syukur wes. Meneng gak? Syukur. Syukur. Retel untung. Syukur. Jenengan mau dilokne bokonge gede sisih, Mbak. Nyepelekne. Nyepelekne. Ya to Mas Gareng, krungu to Mas Gareng. Ya krungu ta sing nyemantake iki lho Mio. Dalange barang adu-adu. Lho Mas Gareng yo ngrungokne seksine kok. Tenan seksine aku lho. Mas Akbar sing ngerti Brengos kurusak. Kok iso Kok ya. rusak? Tanggung jawab lho. Tanggung jawab lho kowe mau ngelokne Yulusi piye to? Lah, Yulu iki ayu wonge. Omong Ya, ki ayu sapa? ya. Ora ngelokne Ayu. bokonge gede sisih. Ayu pol. Mau, Jan Bu. saestu. Mbok omong. Edan. Raimu Mas. Ya. Gaglen ra toto. Ya kulin. Mas Mio Kancane raine rusak malah dijlomprone. Mas Yo Mio ngono ki ora oleh kaya ngono-ngono ki ora becik. ora kena. Arep kaya ngapa ku dalang ku ya dewane Dewa, pewayangan. iya, Kita ku pewayangan. harus hormat. Iya. Hormat. Kaya ngapa Akbar kuwi masih sik 6 ritek ku ya dewane pewayangan Wah. Bundaramu ning kene. Wis ora ngajak. Ngono kuwi. Dan rupane. Delokan Mas. Rupane kaya kucing. Kok ya. Iki dadal Mbak Lucy sampun sapa kalian Mbak Lurah? Enggak belum. Oh, Mbak Kok- Lurah. Nggih. Tanganku kok gilani. Mas Akbar, Nggih. lek pun ngeten iki jajal ndodok. Napa? Jajal ndodok, mlaku rono, mlaku. Ya, ya. Kowe lak kaya nggawa cemeng. Ora Mas Akbar teko, Mas Gareng Ngene. arep ning ndi ngono. Ayo tak parakne rono. Piye, Ya. piye? Ya, Mas, dek tekon kula. Heeh. Mas Gareng badhe tidak putih. Niki lho badhe guak batang. Ah, lho dilapi kok. Ngene lho, Reng. Pesake. Wong Ajake awake dhewe kelainan. kanca ya kanca, mosok kanca dipadakne batang ngono gak ya ora. Ajake kelai lho, ya ta. Sajake kelainan iki bocah iki. Asem Kak, pacak ora tau cethuk aku suwe iki dek iki. Ya malah kono sing rekoso to. Iya, kok ya. Kok Masya asem kok ya. Allah. Awakmu kan iso rupane. Lah aku rupaku kok maling kene iki, Mas. Asem iki. Layak ning ngisor mangke muni ngene lho. Piye. Kok dengaran wong bendina ki amor Den Akbar. Heeh. Den Akbar iki mau ketok bagus. Iya. Aku curiga nyapo to Lah, lah, kok iya. suwi-suwi nyapo aku ki ya ngono to wong Lah, ya. iya. Kowe kok kaya kucing nganggur. Yo, bengi ki awake dhewe rupane Ambek wis amit-amit. ngene lho. Kok Di ya? zoom, kamera di zoom. Lah, iki lho. Kan ngeten lho Mas Dalang. Serno kene ra apa-apa Kowe kok rupamu. ditungkak merotol untumu. Kulino to kulino. Rene, Kita bersama. Ya bersama rene. Saiki wis leren enek ngono kok ya. Kok ya. Kok rupane Iki kaya wong loro anggur. ki dagelan wong loro ki sing guyub rukun. Ah. Aja sok tukaran saling menyayangi. Betul, Iya, Saling Sar. berpelukan. Iya, dadi berpelukan. Nah, ngono lho. Aja sok ngelok-ngelok nih biji sama satu sama satunya. Wes. Remuk. Ngono ki Mbah Lurah prayo gila ngene iki. Mbah Lurah nyapo. Awake dhewe kan Kok kaya- ngene lho Mas Akbar. Iya. Kok mesti nggo bedil lho. Lah wong bagus arep mbok ulang-ulang. Lah yo. Entuk. Kowe bar limbukan bar gara-gara wis aku entek isu Ya mending to. Mending Apa nih. tumon atase gareng kok ndalang. Karo dene iki lho. Piye? Kowe kok ngambung Den Akbar iki najis muga lathok. Lah, ngono lho. Ora becik. Oh. Ora pantes didelok para penonton apa nek sing mirsani iki bocah cilik-cilik. Dadi ning gilani.
Ya timbangane kancamu raup ngono. Kok ya wis rupamu Awake wis kaya dhewe. kucing, aku rupaku wis kaya munyuk. Iki awake dhewe kudu lagu-lagu sing bernuansakan munyuk dan kucing. Mbak Lurah. Mbak Lurah, menyapa Mbak Lurah Dalu. dulu. Mbak Luar Lurah. biasa Mbak piyayine Tris. ramah. Kanca-kanca panitia gatine ra elok. Wah. Nggih, wau. Perlu dimengerti Mbak Lucy. Nggih, Betul. betul. Purnawirawan tentara. Walah lah luar biasa. Tegasnya luar biasa. Hati-hati Luar lho, biasa hati-hati nggih. ngomong ning Abdi kene negara. Abdi negara Mengabdikan diri pribadi untuk negara. Betul, Nyuwun termasuk, sewu elek-elek ong ini aku mbiyen nggih AU Mas. AU Angkatan Udara. Ora ketompo ning kono. Lah, apa? Aku angkutan umum. Kene Sopir. kowe ra ngerti Paling Apa? tidak letkol. letkol. Letkol, Letnan kolonel. kolonel. Ora ketompo ning kono. Lah, Lah, kok ngapa? iki? Kelet ning kol kernet ki lho. Kok kuli. Anu Mbak Lucy. Mbak Lurah asmane sinten? Mbak Sutrisno. Pak Sutrisno. Sutrisno. Lho, Eh. Sutrisno Suki piyai sing becik, tresno ki tansah tresnani rakyate kaya ngalahke jiwa ragane. Luar biasa. Desane nggih sae namine napa Mas Akbar? Sukorjo. Lah, Sukorjo. Sukorjo Suko kuwi tegese seneng, rejo kuwi rame. Dadi piyai mriki ramah niku selalu gembira menciptakan energi yang apa positif, Positif. dadi rezekine kathah makane grapyak semanak. Nah, mula sangka kuwi Sik hop. Kowe ngerti toprakan ludrukan biyen. Nyapa? Pomone napuk ngono kuwi kan ngene tok, asline ora kenek. Iya. Jungkep plak, pluk kancamu memet. Lah piye? Ngene tok, sret sing muni ngisor. Oh, Lah aku tak yo kan ngono. Lho. Padha wae aku sing muni yo ngisot. Lho. Ngisor iki lho ndeng gendeng. Ngono ya, lho mah ya ngono lho. Mau yo ngono Mbak Lucy. Ngono ngene. Oh. Lah. Dah, Pas bener ta? Lah. Ketoke tanganmu kiwa ra iso. Kowe kene. Nengen. Nengen. Ah. Ya, sing muni ki sing ngisor, Nah. sing kene plek ngene tok. Mapan. Ya, mapan. Ngono bener. Kuli. Mbak Lucy. Dawa. Anu Mbak Lurah lebih afdol katuran minggah. Oh, nggih. Biar kita mengerti ketegasan seorang Suatu tentara. kehormatan Betul. tersendiri Mbak Lurah. Moga-moga. Kawula dherekaken Katuran minggah pepanggungan Pak Sutris. Monggo Mbak Sutresno minggah wonten Sutresno. pepanggungan, Mbak. Moga-moga. Duduk. Timon sekarane Amit Mbah Lurah. Gareng, Mio, Nun. minggir sisih kono. Minggir. Siap. Minggir sisih kono. Siap. Salah bedendasmu. Minggir Aku lho siap. karo Mbah Lurah ki lho sak lekting. Siap, gerak. Ya Allah. Menghadap Bapak Lurah sebagai komandan. Menghadap Bapak Lurah sebagai komandan. Menghadap Bapak Lurah. Menghadap Bapak Lurah sebagai komandan. Diabani no tentara. Ya diabani. Siap, gerak. Apa nek kaya hormat kok kaya munyuk mencolot. Ora masalah saking semangate kok. Oh iya. Hormat, gerak. Hormat ki apa nek ning dhuwur sirah ki ya ora eneng. Dikentenge. Lah kowe yo apa eneng hormat tok ning ngisor weteng ngene iki yo ora eneng. Ora nek. Hormat gitu loh di ya, ada Bapak komandan loh. Oke. Loh, di atas telinga. Nah. Nah. 3 gerak. Hormat. Abah-abahmu piye? Piye? Ora jelas. Ora jelas blas iki lho. Nyuwun sewu, Bapak. Nuwun sewu. Mohon izin. Abah-abahmu ora jelas. Mas Akbar iki lho mudeng. Siap, gerak. Siap gerakmu. Lah, hormat, gerak. Tegak, gerak. Lho kowe genah ngono lho. Genah nek kowe. Siap, gerak. Hormat. Kok suara to yo? Masa ora krungu? Hadap kanan, gerak ngono lho, krungu lho kata. Kok kene lho kowe kan
Ora Kowe- jelas belas. Kowe hop kene mohon izin Bapak. Nuwun sewu lho Pak. Nyuwun sewu. Kowe kono. Ya wis. Sobrok. Ya wis, oke. Usul. Oh. Disoleh. Mbak. Oh, krungu. Lho krungu to? Lho krungu. Telek. Aku lino Kene ki ora jelas kok sing Lah ora adu jelas ki jalan. sing marane awakmu ke ora kulino kaya Mon- Mbak Yuku Lucy. Kita Mohon kan izin, dagelan Bapak. cerdas. Kene Bahasa kok ya, Pak. dagelan izin, cerdas. Disapa Mbak Lucy. Nggih. Ngapunten lho Pak Lurah. Kok dadak ngoten barang ngapunten. Nuwun Pak sewu Lurah, ya caket Allah, kali ya Mbak Allah. Lucy monggo Pak Lurah. Pak Lurah, Izin. kataran sepatah dua patah kata komentar suasana pada malam hari ini Sukorejo yang mengadakan wayangan, bagaimana perasaan panjenengan? Alhamdulillah, saya banget. Alhamdulillah. Meriah sekali Pak Lurah. Nggih, betul. Saya sangat bangga. Nggih. Anak-anak muda khususnya kok mau kesenian Iya. diuri-uri. Nggih. khususnya. Ini harus ditingkatkan. Nggih. Siap Bapak Lurah. Nggih, matur suwun. Niki agendanya Mbak Lucy. Nggih. Ini kita belum nate wayangan, terus niki Nggih. saking senenge Pak Lurah, tahun depan bisa diagendakan kembali. Luar biasa tepuk tangan untuk warga masyarakat Sukorejo. Sukorejo dipujakne mugi Mbak Lurah tansah sehat panjang umur. Amin. Dengan adanya seniman-seniman muda Pak Lurah, Nggih. sindian-sindian muda, dalang-dalang muda seperti Mas Akbar menika, bahwasanya wayang dicintai seluruh masyarakat dan seluruh kalangan Pak Lurah. Buktinya dalu niki sing mirsani mboten namung piyambak sepuh mawon nggih. Nggih. Niki Allah Gusti Allah teng ana selamat. Saiki Pikir sampean remuk ngene kepalku ya. kuwi kok. Saiki Ora. sampean ngene. Bareng cedak Lucy terus kaya ngono. Kek jenengan ki karepe piye? Apa loro isih kurang? Apa aku kurang ganteng? Bu Lurah napa rawuh dalu niki Den Akbar? Dengan Mbak Lucy. Bu Lur, Ibu rawuh? Rawuh. Ngapunten Ibu wau pun SMS kula. Ibu Lurah pripun? Nggih, Mbak Lus. Jenengan kundur gak apa-apa, Den Akbar kundur gak apa-apa. Khusus dagelan loro kekeri ning kene. Sitok gawe cetik geni, Amin. sitok dipeceli nggih pakan lele. Ora sudi ora pateken ya Allah, ora nganggo slayermu ora pateken, ora pateken. Gombal kaya ngene. Ora pateken ndak slayer. Gombal pesing nyuwun sewu, Mbak. Gombal pesing kaya ngono. Kok arep meceli kancane sing dipakakne lele. Arep dicetik ning geni ora pateken. Piye? Gak apa-apa. Monggo anu Bapak badhe paring dawuh napa? Bapak didampingi to ya. Oh nggih. Dampingi. Nggih. Keluar Bapak niki gede sirahmu lho. lah ya. Bapak tentara. itu. Lah, nggih niki. Alhamdulillah, terima kasih nggih. Nggih, Bapak. Khusus, Alhamdulillah. nggih, persenian wayang kulit ini saya sangat bangga sekali karena pertama baru saya melihat dari krunya sampai dalangnya itu muda-muda Amin. dan putra daerah Kabupaten Nganjuk. Oh iya. Ini saya, Tepuk nggih, tangan. saya doakan semoga bisa sampai ke dunia lain dalam arti Maksudnya daerah lain. Sabar. Sabar. Ojo, kowe sing nom, Ger. Sabar. Kowe sing nom ya, Ger ya. Aku rong rabi. Lah yo. Sabar. Konokane agek nguyuh tok ya, Ger. Sabar. Maksudnya ngene lho, Ger. Sabar, Maksudnya sabar. Mbak. Kondang kalokon Sabar. nus Lek dunia lain iki Nuswantara. kali niki kula ikhlas, Mbak. Kelas biamu. Lah niku gantenge ora umum. Maksudnya Mbak Lurah niku sampai ke mancanegara. Mancanegara. Luar dunia Luar gitu daerah. loh. Saking keseneng. Kowe ojo lho, Ger. Kowe sehat, kuat, selamat ya, Ger. Mesti. Wis mesti kok ya. Rong rabi ya. Lah yo. Sabar. Kowe iki marai awakmu ku lho. Lho yo. Deleng ngono aja rupamu koyo gara-gara ngono. Mbak Lucy Brahman saya ikut Lah yo Jawa. goro-goro niki lho kowe. Coba kita pengen tahu Pak Lurah mengomandu warganya dengan pekikan kemerdekaan. Makanya dibandingin kali Mas Mio oleh Mas Gareng. Nah, siap. Nggih lho. Siap. Mong Rungokno, sami mirengaken sedaya mengke timbangane dugi dunia lain. Monggo dicontoh Bapak Komandan, dicontoh. Siap. Merdeka kata Pak. Pekikan kemerdekaan. Awake dhewe ngrungokne ya yo. Saurunge ngerti uka-uka ya yo.
Ternyata Pak Lurah humoris juga ini Bapak Komandan. Aduh ya napa nih? Terima kasih nggih kepada Nggih. semua yang hadir pada malam hari ini nggih di tempat ini. Kita melihat pagelaran nggih wayang kulit khususnya nggih khususnya warga Desa Sukorjo. Ingatkan saya kalau bulan Agustus kita akan gelar lagi. Siap, siap. Bapak pun janji ditagih nggih. Kalau panjenengan setuju, insya Allah kita gelar lagi. Setuju Bautan? Setuju. Oh, kalau setuju, siap kita gelar lagi. Nggih. Setiap bulan Agustus. Siap. Saya juga sangat Ngagem setuju. ngagem dagelan mboten. Boten. Pasti. Amin. Nah, Pasti, tapi mau dikirim ke dunia lain. Yo, mosok ning kono gawe grup karo Kiseno. Terus Pak Madiyek aku. Mantos, ayo Mbak Ranto, ini terus kita ayo ini malah bawa repot arus toh. saja ini. Bawa arus, jadinya kita juga ikut. Iya, karena Bapak saking bangganya nggih Pak Lurah nggih. Bangga Soalnya sangat. Mas Akbar. Kita Saya juga bangga bangga sekali. ada Bapak kerso momong sedaya masyarakat mugi-mugi awet panjang umur sehat selalu. Satu lagi Pak Lurah mohon Barokah izin. sedaya Nggih, mawon. mohon izin Pak Lurah. Bapak belum pirsa yang di channel YouTube Astabrata sudah 4.000 sekian sing mirsani. Nggih. Luar biasa. Tepuk tangan untuk kanca-kanca. tangan. Terima kasih sedaya mawon. Pak, niku lho Pak, nderek nyengkuyung panjenengan. Cak Itu yang Konco. dari Astabrata, belum dari teman-teman Belum YouTuber dari yang YouTuber lain. yang Kita lain. ucapkan terima kasih sudah turut menyiarkan pagelaran malam hari ini. Bapak niki kersa Monggo napa? Bapak. Anu, Pekan kemerdekaan Oh, belum. nggih, nggih, nggih. Merdeka, Oh, iya. Pak. Biar semangat, Pak. Kemerdekaan. Merdeka! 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 Nggih, alhamdulillah. Top luar biasa. Luar biasa Sukorjo. tepuk tangan. Kaget. Ini memang saya didoktrin dari militer, nggih. Saya dari mulai Sabang sampai Merauke, alhamdulillah pernah saya tempati. Wah, luar nggih. biasa. Dari Nggih. Sabang Sampai sampai Merauke. Merauke. Jadi saya sudah kenyang, nggih. Pulang kampung jadi kepala desa. Alhamdulillah. Tegese mengabdi ke wilayah ke tanah kelahirannya niki kedah dicontoh. Iya. Jadi saya sudah banyak lika-liku hidup. Nggih. Jadi saya merasakan bersyukur saya masa usia di lanjut saya bisa di kampung halaman. Siap. Siap, Bapak siap, Lurah. siap. Tetap mengabdikan diri. Terus budi niki, Balura. Balura. Ngersakaken napa? Mbok menawi request lagu. Wis pokoknya lagunya aku karo bahasa Jawa itu kurang begitu lancar walaupun asli putra daerah Oh begitu. sini. Tidak apa-apa Pak Lurah ini lagu. Kalau bahasa daerah banyak 8 bahasa daerah dari Begitu ya? Papua sampai Aceh banyak yang ngerti walaupun sedikit-sedikit. Oh, gitu. Nggih. Pun lagu mawon napa mawon sing penting warga-warga desa suka senang. Ngaten. Monggo Mbak Lucy badhe ngaturaken napa spesial untuk Bapak Lurah. Nah, niki. Lagu Endang pitu. aku seneng ngrungokne iki Rondo Kempling. Rondo Kempling luar biasa. Selerane. Selerane yo ya. Lagu. Lagu. Ngono aja yang dunia lain. Sawangan kowe jarene dandan gareng. Iya. Lho kok dadi pocong? Ya. Ya udah Terima pocong. kasih Pak Lurah. Bah, nggih niki wau. Karena sudah terbiasa dulu Nggih. saya hidup di makam. Ngaten nggih. Oh, ngaten nggih. Terbiasa. Iki medeni neh. Betul, ini betul. Ini fakta hidup saya. Iya, Saya hampir 2-3 kali lebaran hidup di salah satu makam Loh, ngoten di niku. tengah Lah, hutan. Lah, ngoten iku. Betul ini. Ngono kuwi kon ra medeni. Ini fakta. Ya, Nggih. fakta. Bukan karena saya cerita, ini nyata. Kalau warga saya di sini sudah pada tahu. Kados ngaten nggih Pak. Jenengan berarti pun sering datang Makam. Nah, iya. Mesti. Lah ngoten niku berarti jenengan ngudi ngilmu, ngudi kaweruh ngoten niku. Enggak, Gek. saya kalau belajar bukan sama manusia aja, Nggih. Ngaten nggih. sama hewan, sama tumbuh-tumbuhan. Kalau dulu iya. Mesti. Ini betul. Dadi iki lek Mbah Lurah niki lek Iya, pirsa betul. pocong medon ben wis gak Wis wedi. gak wedi layak. Saya lihat kehidupan binatang terkecil sampai pun pohon saya belajar sama mereka. Wah. Betul. Bukan ngarang-ngarang, nyata. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Saya Saya lihat semut, dia setiap ketemu pasti Salaman. dia berhenti salaman. Salaman. Kenapa manusia tidak seperti itu? Luar biasa, Luar tepuk biasa. tangan buat Tepuk Mbak Lurah. tangan, tepuk tangan. Sebaliknya pohon kalau ditebang dia pasti keluar
apa Tunasnya. getahnya, pasti Iya. dia keluar getahnya. Itu pertanda kalau dia disakiti pasti menangis. Kenapa Gitu ya? manusia selalu menyakiti manusia yang lain? Nah, Itu prinsip hidup luar saya. biasa. Tepuk tangan tok Balura. Daging tok Ya. mengandung Niki- banyak filosofi Ya, ngoten nggih. Pamundute Pak Lurah dipinangkani nggih. Nggih nggih monggo Mas Akbar nggih. Kersa nyanyi piyambak nggih Mbak Lurah. Oh, enggak bisa. Oh tidak bisa, hanya Oh, mendengar. daripada suruh nyanyi mending suruh lari. Tak kira nyawer. Enggak terbiasa nyawer. Yo ya. Oh Kita iya. hidup apa adanya. Oke. Iya, siap. Siap. Hidup apa adanya, enggak Lompang bisa wis nyawer. nitip satu. Iya. Ya. Siap. Sembah nuwun. Siap sembah. Terima kasih Mbak Lurah. Terima kasih, Mbak Lurah. Sehat selalu. Siap Mbak Lurah. Matur suwun sangat. Panjang Siap. umur. Luar biasa. Ya Allah, luar biasa. piyayi teges. Tenan Tapi Mas. nggih humot. Betul. Ya tenan yo ya. Cik. Enek bengi iki aku sing paling wedi ndagel yo ning Nganjuk iki. Ya kingko awake dhewe macem-macem bedil ndase. Lah nek gur kuwi wae awake dhewe iso nyang rumah sakit. Lah terus Lah medon, meri. Enek setan demit. Lah awake dhewe kok dicucuk bun-bunane, Mbak. Tak. Tegese Mbah Lurah ki mentale wis luar Mental. biasa Luar biasa. teruji gitu loh ya. Sang, nggih. Emang Jangan dia itu meng- teruji Yu. Iya. Soalnya dia itu termasuk pagar betisnya Lah. NKRI. Nggih, leres. Awake dhewe iki kudu iso ngaca. Kita perlu belajar banyak kepada beliaunya. Betul, gitu. betul. Mugi-mugi beliau sehat panjang umur ing depan dadi malih. Nggih, Ya, niki amin. diaturne nggih Pamuda Nggih, Mbak Lurah. rondo kempling. Rondo kempleng. Kali sinten iki? Monggo kersa. Wong Iki loro. dagang aku cantik-cantik. Ya. Napa dibuka dulu Mbak Ya, yuk. Lucy napa? Sama Mbak Oh Lucy iya, aja siap-siap. dulu. Mbak Lucy Oke, tak dulu. siap-siap. Ya. Kali Mas Mio mungkin. Oh iya, yuk, Oke, oke. siap. Rondo kempling. Ya, Yuk, jaipon. Jaipong. jaipong lah jaipon. Engko jai pliwon. Ya toh. Lah iya bener lho Mbak Lurah gak salah. Lho jenis-jenis manusia dunia lain yo ngene iki. Wong rupane sing ngono kae tuyul ngono kae. Aku sing nyawang sing sing paling gila ke ngetne raiku dhewe wi yo. Lah kok rupaku kok kaya ngono. Panganan rupane apa piye? kebar, Lek nggonku piye iki, Mas? Nggonku Nggonku piye? kucing anggora bleset tuh. Lek nggonku ki malah nemen lho ketoke iki. Endi? Lah kaya ngono. Ya toh. Iki kok rek ngujang sitok. Iya, kena aku golek ketek pesugihan ya. Yo, Coba Monggo, kayak monggo, ngapa? monggo, monggo, monggo. Belas yuk. Oke. Ngaturaken wilujeng dalu, wilujeng mirsani Akbar Som. Astra Brata Media. Sajose, Bro. Oke. Bersama Mbak Lucy, Mas Gareng, Mas Mio. Mas Akbar. Oke. Asta yuk. Brata Jaya lo. Oke. Asta Brata. Sunda. Hendak pundi Mbak Ayu, badhe tindak pundi? Badhe tindak nganjuk Mas Mio. Katinganen tindak wae ora numpak Malah nitih sapi ki mawon. dewean apa ora wedi timbang nganggur meo kelem kancani Kelarasan Mas alias kebetulan belanjane kadah rati kabutan yen purun enggal-enggal ngrencangi tekan ngomah mangke kula pijet Apa tenane? nggih Mas kok gawa bulldozer topel wong legan omongan awan-awan niki bloncono Mbak badhe tindakan sampun gelo Mas jenengan sampun aku jiwa kula randa anyaran anak isong Mas awan-awan lunga bloncone pasar paing owing-owing prawan rondo kanggo buka patek Malah ngapusi, neng Semarang Mas tuku gelang apa manting-anting jaksu
malang ya dadi jamin kembali. Koro bergoyang. Bersama Oke Mas Dio. Astabrata. Wah, terima kasih Cahayu, Masya Allah laris manis. Dari Mbak Lurah. Adapun timbak ayu pada tindak Ada tindak ngajak. katinggalen tindak wae ora numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang nganggo kula gelem tadi Kalau rasa mas alias kebetulan Lejene godang rati kapotan lah mas Yen purun enggal-enggal ngrencangi tekan ngomong mangke kowe itu bel wong legan ngomongan kowe kanca apa mbak yu badhe pindahan sampun gelemas jenengan sampun kuciwa kula rangga anyaran anak elima wawan-awan lunga blonjo pasar paing ngowing-ngowing alapan kanca kanggoku ora pati banteng neng Semarang mas tuku gelang apa banting-anting jas oh malah sakyan ronda dijamin kembali Terima kasih Mbak Lucy. terima kasih Mas Akbar ya toh nggih Mbah Lurah niki gak usah kokian kono ndak terlalu banyak janji tetapi pasti Nah. putrine cantiknya luar biasa Oke lah, putri ini Mbah Lurah. rekane panjang ngatur niki Mbak Lucy spesial ya nih alhamdulillah Aku raro mengenai Mbah Lurah. wes rasan delok kowe kemarin gawe ontran-ontran terus kowe Seneng aku. awakmu ki kusut gebok wae piye saiki nek kono aku wae engko malah aku kok wingit ning ya nggih Saya bertemu dengan Mbak Lucy tidak malam ini saja 6 September kita bertemu lagi Mbak Lucy di Salam Rojo Mrebek. ngaten nggih masyaallah alhamdulillah nggih syukur bae tur keton barang niki nggih katut Oh, katut.